wangi aku kaya ngene. Mung bobote aku mikir kelawan kowe Mar. Padha kelawan aku, Kakang. Jebul aku ora bisa pisah kelawan kowe Mar. Aku ora iso turu, aku ora doyan mangan. Aku mikir Lho. Ana apa Kakang? Apa, Ayu Kakang? Maruti, Mas ayu aku Maruti. kaget. Jebul kok kaya ngono tumindakmu ayu. Apa, Kakang? Bidang wulung Karang kesempatan. jare kowe minggat saka ing Gunung Bromo. Ning malah kowe saiki bali. Kowe iki bojoku lho Ayu Maruti. Nek aku ora tresno to, Kakang. Ora tresno ya ora tresno ning aja kaya ngono kuwi. Kowe dijodhokno aku karo Bopor Sibata. Sing tak tresnani Kakang Kidang Wulung, Kakang. Anggonku temekono ing papan kene ora karep adiyo. Ora karep nampa nawala saka Adi Ayu Maruti supaya aku bali ana ing Gunung Bromo. Ora kleru. Kangen Kakang Kidang Wulung tak layangi, Kakang. Layang. Iya. Terus sapa semeneke layang kowe? Lek klenteng. Lek Klenteng. Blendeng Iya. karo Blondo. Londo. Blendeng, Blondo. Nggih, Rene kowe. kula lan apa ijih kula iki? Jebul kaya ngono. Lah pripun kula? Kowe diperintah Ayu Maruti mene layang kanggo Kidang Wulung kok kowe mentolo mongko iki bojoku lho. Kok mboten mentolo pripun wong sayang men kula ora ro isine. Kula ora ro isine napa? Isine kuwi Kidang Wulung supaya teko ana ing Gunung Bromo kene. Lah kula mboten ngerti ya. Mboten salah kula. Kebangetan tenan. Kebangetan kowe. Ya nek pancen nyoto-nyoto kowe wis ora tresno karo aku. Kowe isih seneng karo Kidang Wulung. Luwe becik, aku tepekane. Kakang. Kakang kudu sembarang. Kalau mati ya. Sing luput ora sampeyan, sing luput aku. Wong wadon siji nggo rebutan luwih becik aku temekane. Ayu Maruti Kakang. lan sampean Kakang Kesepan. Upama aku ora bali ana ing Gunung Bromo, ora ana kedadian kang kaya ngene iki. Mula sampean ora salah. Adi Ayu Maruti ora salah. Sing salah aku Kakang. Kakang. Kanggo nebus dosa lan kaluputanku timbang sampean padha rebut aku becik mati. Ana apa to? Jangan. Jangan. Bahaya. Kok bahaya iki lho? Ih, bahaya ini. Karepmu apa? Ampun jenengan sing mati. Ampun jenengan iki lho. Anu wong kula sing mati. Kok sepele ya. Kok sepele. Lho piye no? Kabeh ora ana sing luput. Ora ana sing luput. Kok ora luput. Aku salah ya, Dan. Ora salah sak temene sing Aku salah. le sing salah le. Piye? Aku sing salah mergo aku duwe bojo kok aku sing goleki Kakang Kidang Wulung. Ora. Sing salah ya aku, sing ora iso mbulawentah anak-anakku. Samar ngakoni wong tuwa. Iya. Wis sing mati aja kowe. Ya. Wis ora saweg ganduli. Sing mati aku wae. Upama kok mati sebenarnya wedhus ya. Pirake ora. Malah ngantuk. Mati-matilah nek Aku tak mati. Ganduli aku. Woi. Malah dibahno ae. Lho, le Maksudku iku takon gak mbek ngamenge ganduli takon ganduli ngono lho. lho apa kok Arep diganduli? mati. Lah iya berarti ini ganduli koyo kanca-kancane mau. Le rasa diganduli. Lah kenapa? Ben nanumu utangmu lunas. Wis ora patek diutang iki. Diutang sejuta kok. Niki lho, Mbak. Bapak. Niki lho. Madulanan. Niki ado mati dhewe-dhewe. Perkarane sing salah karo kula. Karo aweh layang karo si kenean iki. Nang sapa? Nang sapa? Iki dalung. Jarane aku salah karo lan iki. Udah sepani. Monggo kula dilenggah. Lega kok ndi kok. Lah kok kowe bayi rene entuk kuliah apa? Iki kula
kalelek klentheng. Lah kula layangi wae, Pak. Sing awen iki. Menika tasih anggadhe raos tresna kalih Adayu Maruti. Mboten kula selaki, Lho. Terus kan monggo ampun mau mango. Monggo pinangan. Tungane Kidang Wulung aku jalane marang silang. Nek jodoh iki pasti ora garapane kono Gusti kan kowe golek wong wadon liyane Maruti. Sing bersani kowe sak utuhe. Kosok baline Kidangmu yo ronggo. Yen wis seneng karo Maruti, kalau masale omah-omah iki padu. Nek padu dol mungkin-mungkin kedadean seskawuri. Nggih, Bapak. Lumai padu. Kula janji kula tak trima panjenengan mbok menawi panjenengan Ayu Maruti menika mboten jodoh kula, tetep jodone Kidang Wulung ning ya Long. Wulung piye? Kidang Wulung. Lah iya gak ngono. Jroning suka kowe kudu trima Pak. Dari rukun sebulan, Bapak tak tinggaki wajib. Aku tetep wajib bakal nampa Adi Ayu Maruti apa anane. Senajan tok Adi Ayu Maruti wis mbok regeti. Niki ngene Kakang, mau ana kawigaten. Iya. Jarene Raden Wijaya nglumpukake kali cah nom-noman. Iki arep babak kawas tarik Kakang. Becik. Muga-muga aku bakal kelakon. Nggonku nyambut gawe ana ing tarik. Kaya ngono Wis Kakang. aku tak Ayo. Wijaya, Kang Mas Ronggo Janur, tinimbang sampean dak siyo dumateng kula, luwe becik kula badhe numpes diri. Lah kaya ana jurang kang jero banget, luwe becik aku Kabur kali. Panjenengan menika badhe napa? Nyai Ronggo Lawen. Tenane aku arep numpes diri. Mergo uripku wis ora ana gunane babar pisan, Yai. Kang Mbok Rendan. Panjenengan menika badhe lapusi Bener. perkarane napa? Mergo Kang Mas Rondo Janur kuwi wis dak siya marang aku. Sakwise aku ngripih marang Kang Mas Ronggo Janur supaya bisa menehi sabiyantu marang Raden Wijaya. Malah kapor aku ditundung minggat saka Kediri. Panjenengan menika katunduk. Bener Nyai Ronggo Lawe. Kang Mbok. Kula menika badhe kados kali panjenengan. Kakon bab apa Yai? Kang Mas Ronggo Janur menika kok saged tega. Menika nggadahi piantul menapa, Kang? Tenane Kang Mas Ronggo Lawe kuwi duwe pusaka kang aran Kyai Tono. Kala Tadan. Kang Mas Ronggo Janur menika nggadahi Kyai Kolota. Bener duwe pusaka Kyai Kala Tadan. Niki mapan kebenaran. Karepmu kaya piye Yai? Panjenengan menika sabula kalih Raden Wijaya. Semanten ugi kula. Luwih becik panjenengan menika manunggal kula. Kula nyuwun
panjenengan menika cidranan kala tandang. Paringke dhumateng. Yen kuwi sing mbok kersakake Yayi. Njur Kang Mas Ronggot. Janur kuwi wis dak siya marang aku, bakal tak usadani sing dadi kekarepanmu Yayi. Yayi Ronggo Lawe. Kampurga. Sawise Kang Mas Ronggo Janur kuwi leno, pusaka iki tak colong saka tangane Yayi. Yen kados mekaten enggal panjenengan paringke dhumateng. Sing pengkono pusaka Kyai Kala Tadah tak ulunge marang sliramu. Iya, Dik. Kampur. Panjenengan kampur masing-masing. Oh, dados ngaten nggih. Oh, nau. Sampun kalih kok ajeng tambah melih niku lho. Sing kurang. Hah? Jadi kowe iki aja sujono karo Aja aku. sujono, aja Sapa sujono. wae sing mboten sujono wong panjenengan saged kaliyan wanita sanes. Nggih. Golek sing cilik, Mbak Yu, golek sing cilik. Senajan aku cedhak karo bocah wadon, ning aja gawe atimu sujono. Lha mesti wae kula niku sujono. Lha panjenengan mah gandengan kaliyan wanita Lah, sanes malah menika. gandengan. Panjenengan mun gadah kalih kok ajeng tambah melih. Isih kurang. Bener wong lanangku iki kurang ae ngono. Wong wadon yen ngomong kok ora duwe titik sama. Niki wis kadung lara ati kula. Sik to. Ganti aku sing ngomong. Kowe iki ra durung ngerti sejatine iki sapa. Pacangane jenengan. Lho ya. Calon bojo. Eh. Ning mboten gendane. Lho, kok malah teko kono. Tenanan ya ya. Tenane iki kang mbok rengganis bojone Ronggojan. Hah? Mboten calone jenengan. Ora, Mboten pacangane jenengan. ora. Di Nggih. kewirangan. Saiki kowe wis ngerti to? Nggih. Isin to? Boten gadah isen kula. Lho tadi gedhek ya ora duwe isin. Lah nalika dim-diman isin kula ndelik. Wis. Saiki aku ijeh duwe pakaryan sing durung rampung. Ngoten. Lho kanthi kowe ora perkumpulan, aku sing bakal maju. Monggo monggo. Monggo Ndara. Sinten mawon. Ronggojan. Ayo, adep ana iki lawe. Kalau kowe nyawa serpa. Dia wis mati alam semono Mbok kira aku wis tumekane pas. Ning kabeh mau kasunyatane ora. Ayo opo karepmu Maksud tandingan lawan aku. Aku kepengin njaluk padimu Ronggojan. Oh, kena. Yen bisa Ayo, maju salat bareng aku. Ayo, waduh. Mati saka tangan. Ya Jengkayat, seliramu bisa wal sukastani paman para buji katwang sokokan berdua. Kula Ratu. Kakang Lawi, Nggih, menawi ngaten jumbahaken panandhanipun Sudarma panjenengan paman Arya Wiraraja. Ageng Darma bekti panjenengan. Paman King Sora, Kakang Nambi. Nggih, kula Ratu. Salebetipun kula suwita wonten ngersanipun paman para buji katwang menika dipun tampi. Duracara lan pawika kula gunakaken kula nyuwun bumi sajengan ing Wonotari kanggo dibodho. salah jiru. Reh ning laskar ing Singosari dipun bantu prajurit saking Sumenep niku sami-sami matem. Monggo Wonotari ingkang kababat kemawon. Bawas, Kanjeng Sur, Nggih. Mas, Kakang Lawi, Kakang Nambi. nggih kula Raden Wijaya. Salebetipun babat menika laskar niku sami salih gondang. Nggih. Monggo
Wah mojo. Sareng dipun raosaken jebul menika rupa-rupane wah mojo kok Pahit. Terus sapa jenengan dados seksi? Padukan menika kula paringi tetenger mojo pahit. Yo. Prabu. Ingat iki Wijaya. Gawe negara tak jenenge negara. Nyaran. Ora ketang layang sesuai. Iki jebul bisa ngrubuhke negara. Kados katen. Sing apik yen negara wis negara diapake. Dobong mawon. Ngono. Iya. Tak obong apa mbok obong kowe? Tetep utuh. Oh, kepala kowe. Papan Jaya Katwang kelampan kaselong wonten ing ukir kulapan. Leres. Sedaya punggawa prajuritipun sami tepes-tapes ingkang tanpa tilas. Negari ing Kediri Komlang. Lajeng sinten ingkang wajib ngrenggani kawibawan ing Nusantara menika? Panjenengan. Kula Nggih. menawi sedaya sami nayebyani kamara jemulung kula badhe jumeneng pangarsa. Nanging punjering pamrentahan boten kula papanaken wonten ing Singosari menapa dene wonten ing Kediri. Lajeng wonten pundi? Kula papanaken wonten ing Mojopahit kanthi jimat asma Prabu Kertarajasa Jayawardhana. Kedadosanipun nembe dumadi menika saged dipun wastani candra sengalanipun rasa rupa dwi setangsu. Kapesipun? Rasa menika 6, rupa 1, dwi loro setangsu 1. 6 1 2 1. Nek diwalik niku 1 2 1 6. Niku taun saka. Menawi dipun sungguhaken dhateng taun Masehi menika taun 1294. Menika dumadinipun negari Mojopahit. Nggih. Pramila sasampunipun ingsun jumeneng nalendra ing Mojopahit ing manginipun kula badhe paring nugraha dumateng sinten kemawon ingkang sami dibantu ngedekaken negari ing Mojopahit. Tuladhanipun sinaosa boten saged rawuh paman menika Paman Arya Wiraraja. Menika ugi ageng dharma bektinipun. Badhe kula paringi nugraha. Paman Kinsora, Kakang Nambi lan ugi Kakang Lawe ugi nampi nugraha sowan. Pramila dumadinipun negari Mojopahit. Dumadinipun negari Mojopahit mugi mahanane negari ingkang gempah ripah lojinawi, kerta tata lan raharja. Amin. Murah pangan sandang sarta papan. Amin. Saengga lumebar wonten ing dusun Kedung Tuban. Dendeng. Wonten ing dusun Kedung Dendeng. Wiwit saking Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun, Bapak Perangkat Desa, Bapak Panitia Sedekah Bumi lan warganipun Kedung Dendeng sedaya. Mugi mangke ora ayu cepet rezeki ing atau ing belahi. Nganti asesanti. Jaya jaya jaya. Ayu. Lapan sampun purna para kanyarsa. Sugeng mundur sugeng pepanggihan ing sanes wedal. Nuwun.